Ngene iki gaweane angger sore kok mek petan. Jajal lek duitku akeh. Iso tuku gumuk, iso tuku mobil, iso nglunasi utang-utang ngono. Ndek bojo kon dagang megawe malah jereke dagangane entek renek duite. Padha wae. Kena dijolne plembungan dijolne wae po. Ben iso mibur-mibur ngono. Iya ra? Iki tanggal tuwek iki. Enek bang plecet moro apa ora iki? Muga-muga aman iki. Muga-muga ora enek kae bang plecet moro kae. Nek sampe moro gek piye kae?